Hei, Yuk mbok nggo klotis. Panen pelem no kok. pelem matamu kuwi. Kenapa kat ngene kok pelem, Cuk? Cuk. Bangun kok coklat. Apokat. Iya, kok ngono ki pelem kok coklat. Oh, dan matamu bosok kok, Ji. Dina apokat kok pelem coklat. Dilotes enak sih, Mbok. Enak. Kulite nek dipakake wujudmu kuwi. Dilotes. Apokat Sekilo piro? sekilo 10-on. Ora iki lho regane lho ya. Regane raneng nek saiki nek sesuk mbuh sak miliadol. Ya tak anu ya, ngengono telu tak lotise ya. Peleme. Ora gur telu mangan papat nek tak lotes enak, Cuk. Dadi kuwi apokat kok. Kok ngono kok apokat. Ora bundu-bundu. Jantuk iki. Itu so piro kuwi? Jar dituku durene apa apokate? Pelem.